Kowe arep matur? Heeh. Ora gawe masalah lho. Wis ta, mundur ta. Kowe iki mung iso omong ning ora iso goleki solusi terbaik. Bener ne? Kok teles to, Gong? Kathokku teles e. Boyo ganti ora. Aku sing matur. Ya, ora gawe masalah. Ora rasa kuwatir. Lha Den? Iya. Ponokawan Bagong. Nun nggih. Arep ngopo Ponokawan? Ajeng menyiliki Kidik. Apa to? Menyiliki Diki. Kaya keru e. Ajeng mini siliki Diki. Anu, apa? Niti priksa pangandika panjenengan. Bab sing ndi? Jare wau ngendikanipun Sing Prabu Ndarawati rawuh mriki mergi negarane ke Taman Pegebluk. Iya, Bagong. Terus nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima Sada. Selanjutnya Koko Prabu Rawuh kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima Sada kinarya nambak rengkaning praja. Kowe arep ngopo? Mangke riyen. Nun sawu nggih sinuwun. Sing jeneng Pegebluk menika dipun dawuhaken dening dewa kagem papan ingkang titahipun sampun boten purun eling, sampun boten purun manembah. Dikandhani apik-apik wis ora gelem, anane teng mriku niku tumindake ming sarwa maksiat. Molima dilakoni wonten papan mriku. Mula Gusti paring Pegebluk dhateng papan niku merga menungsane wis ora iso dikandhani. Niku ingkang disebut pagebluk. Iya. Lah saniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Ndarawati paring dawuh nek negarane ke Taman Pegebluk. Upama ana pegebluk lho, upama niku sing ke Taman Negara Ngastina. Merga Ngastina niku nalendrane jahat sak kawulane. Iya. Ning Ngastina sing ratune angkara murka kok tenang-tenang saja. Malah Ndarawati nuwun sewu. Ndarawati niku pepethinganing negari. Apa ta sebabe kula matur pepethinganing praja amargi Ndarawati niku sing lenggah ora ratu biasa. Ning ratu luar biasa. Apa ta sebabe disebut ratu luar biasa? Mergi sinuwun Ndarawati menika ketitisan Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang apa to? Aluya. Areng bagian dhateng titahipun. Lah saniki kula tak takon. Ngastina sing dadi ratu wonge jahat ora ke Taman Pegebluk. Kok Ndarawati sing nalendrane ketitisan dewa kok ke Taman Pegebluk nika nuwun sewu. Perlu dicek dulu. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Ampun ngantos sampean mangke keblithuk. Merga saniki ngaten sinuwun. Nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki. Ning atine menungsa sapa sing ngerti? Runtang-runtung saben dina ning mentala nusuk saka mburi niku pirang-pirang. Ya. Mula saniki ampun nganti gegabah. Ampun nganti sembrono. Arepa panjenengan nganggep menika Igeng Raka pendak dina kumpul kalian para Pandhawa. Ning sinten ngerti? Ngoten. Atine menungsa niku nek Gusti ngeparengake diwalik saka apik dadi elek, saka elek dadi apik niku mung kantun ngedhepke paningale tok. Cek ngoten niku wis malih atine Sinuwun Ndarawati. Menika yang sepisan. Iya, Bagong. Ngamping pindho rada seru, Gong. Ngelih. Kanggo bengok-bengok lara ya wonten kula. Ayo mau didhawuhi ora gelem kowe. Oh, ya wis ora apa-apa. Kuat-kuat ke. Heeh. Ingkang angka loro. Sakniki niku akeh sulapan. Sakniki niku akeh wong apus-apus. Sandangan Kresna niku teng pundi-pundi sakniki nyewake. Mergo sakniki akeh reok. Nuwun sewu. Ampun gampang percaya.
Mula Nalendra Lenggasini Waka menika aja nggunakake netra lahir tok, ning netra batin digunakake supaya aja gampang diapusi. Lah nek iki Sinuwun Darawati sing palsu, nuwun sewu. Pustaka Jamus Klimasada iso digawa dening Sinuwun Darawati, mongko jebule nika panjalmaning mungsuh. Kula nuwun sewu terus sampeyan kelangan pustaka Jamus Klimasada. Pusaka Jamus Klimasada menika mboten namung pusakanipun para Pandhawa, ning nika pusakanipun para kawula sak negari Kamarta. Nek nganti kelangan pustaka Jamus Klimasada sing rekoso dudu sampeyan, ning kawula ugi ngrekoso. Ada terus? Menika leres lho kula sing ngomongke. Mula kudu kedah ngatos-atos. Ngaten? Ning nek sampean rawuh tareng-karang kedempel niku pusaka ora pisah karo para Pandhawa. Pusaka dadi siji karo para Pandhawa. Pusaka aman, Pandhawa ya aman. Ning sedaya gumantung dhateng panjenengan. Ajeng mangpareke Sinuwun Darawati ya kena. Ajeng mangpareke Petruk kalih Bagong ya ora apa-apa. Niku berbawasa wonten asta paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Dasamuka Barapaya. Gong, hei. Dharma Kusuma. Ngoten. Kula satri menggalih. Mboten pripun-pripun lho niki ping ngemutaken. Nek nganti niki wong liya telik Mangendrajala mungsuh ingkang maraja saka sela-selane Garu. Sapa sing ajeng cilaka Sinuwun Pratri menggalih? Panus maning jajalanan sukertani bawana iblis lan alah. Lah kok dadi Bagong ucape ndrewili kaya grojokan, nyerwete kaya betes semono pategalan. Wah, langap-langap. Ucape nang ngarepe Kyai Prabu Darma Kusuma ngina karo Kyai Prabu Darawati. Barat. Tru, gentenan, Tru. Gentenan piye? Wong kowe sing muni-muni kowe sing kudu wani nanggung perkarane. Wah, cilaka iki. Asem iki. Waduh. Iki senengane ora gagas kok. Neng kene eneng sapa iki ora gagas. Kowe ket mau tak bandemi krikil iki mergo aku arep ngandani nek ning kene kono Sinuwun Mandura. Urang gedhe. Soalnya nek bandem aku iki batako. Iya. Aja men krikil. Wow, cilaka iki Bagong. Nun. Kowe muni apa mau? Sing pundi oke. Kowe mau ngurman piye? Ah nggih, saking ngarep tekan mburi niki wae akeh banget lek kula omongke. Sing dikersake sing pundi? Kowe mau nguman-uman karo Prabu Darawati ya. Kowe ngunak-unakke ya Prabu Kresna. Kowe nguman-uman karo ya Prabu Darawati. Kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Kresna menika Ratu Darawati. Karo aku sambunge apa? Lho, pun ijab napa? Ndut. Cengengesan. Tak kira nek wis ijab e. Jare pertanyaane sambunge apa? Nek sambung tresna ya. Gong ora cengengesan kuwi diglandang nenggala mudar kowe. Ya kene Satra aku iki nek dinesoni wong ora iso wangsulan e. Lho. Kene to. Kene to diwangsuli kowe iki mau tak wangi saiki aku diwangi genti. Ambo diwangsuli wong sing gawe masalah kowe kok. Aku senengane mung gawe masalah. Ning ngrampungi ra iso. Aku gawe masalah, senenge. Ndak sepi kahanane. Aku nek ora tak gawe masalah iki gawe Satra. Ya. Tenang bae, Gong. Eneng aku tak wangsulan. Lho iki Petrus sing maju yo. Kula sing mburi kok. Wis gawe masalah ya aku sing alon-alon. Nuwun sewu. Kula sing nyuwunaken pangapunten adi kula Bagong Sinuwun. Bagong niku lare ndugal kewarisan. Sak omong-omong niku nek perlu ora usah digagas. Mergo omongane Bagong niku nek digagas marai mangkel, marai nesu pun mboten usah dipenggalih. Yen lumrah ora bakal tak gagas. Sepisan pindho, Bagong rasane mengi Prabu Darawati ora bakal tak gagas. Ning bareng ganeping ping pira bola bali munake Prabu Darawati. Kuwi dadi murkane Ngata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trima yen to adiku Darawati diuna-unahi karo Bagong. Nggih, kula sing nyuwunke pangapura. Ora ana pangapura kanggo Bagong. Gong. Terserah ling rembug kono. Ah wis pet-petane, Tru. Kang apa mergane? Ha iki kok dadi masalah ora rampung-rampung. Kowe nyuwun ngapura dhewe. Wah,
Lho. Aku iki mbok kaya ngapura mbok menawa ayem. Mas ayem ora ayem. Wis ngunekke aku wong edan. Mau aku teko duneke ra tata krama. Ha iki terus piye? Wis waneni wae. Waneni dongkulmu locot kuwi. Sing arep wani Rusinun Mandura sapa? Aku kowe. Aku ora wani kok. Ayo wis ayo mulai. Iki piye to kok awake wae. Nek ra wani alah dene, Tru. Wani. Nek Gusti Prabu Baladewa muntap, aku sing nandangi. Sisan gawe ngarep kene. Kene, aku ndak tak kokean ngomong. Nek wani ge wani kene. Lah sembodo. Engko nek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong. Kowe mburi rasa melu-melu. Saiki ndi? Sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe Mas? Lho. Karepe piye? Lho, sermu piye? Aku takon karo kowe kok. Karepmu piye? Kowe wani karo Hyai Prabu Ndorowati? Mboten. Lah kok kowe unek-uneke? Kula ora unek-uneke, meng ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Ha salahe nang kene. Ambok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja sak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Kowe aja sak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali kondo karo bapakmu. Bapak kula Semar. Heeh. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kok ngilo karo gitoke. Bapakmu kok nyawang karo cengele. Bapakmu ki mengkere gedibal 17 wong elek nyolong mripat. Mong batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon. Gong. Ngapa? Kowe ki ngopo ya mentateng barang ki? Nek ora wani rasa cerewet. Bapak lho Tru iki. Iki sing duneke bapak. Bapak ki tak sembah. Bapak loro tak presake. Tak tirai tak gawake intip. Men bapak ki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-uneke. Ora semangkean kowe bel. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa kok ora gelem diundang bol. Kon ngundang Ngambeyen. Wes. Bagong kurang ajar tenan. Wes meneng Tru, nek ora wani metu sana. Kono metu sana aku tak metu keri. Aku nek marem tak metu. Saedan ora. Ngene Mas, kowe aja suwiya-wiya karo bapak. Kowe nguneke bapak wong kene gedibal 17 wong elek nyolong mripat. Bapakku mung batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak ki nek disawang lahir pancen kere. Pancen gedibal 17 wong elek nyolong mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanta. Salah, ha? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Kowe ning KTP ki Ismanta. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif wae takonane Semar. Kae Sang Hyang Ismaya, Ismaya ta? Ismaya. Kae kangane Bathara Guru bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi. Kowe iki nganggo mekutha, nganggo sandangan sarwa apik pol kowe nek piknik ming nang mall, ya ta? Aku nek piknik iki pendak minggu nang kayangan. Aku nang omku. Lho, om sapa? Om Guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngecek karo bapak ditonton saka batin kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok seneng-menang karo aku ki? Maksudmu piye to? Kok kowe seneng-menang karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis istol ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik ngene iki ngidak-idak sampe nang dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku, Bagong? Kowe nek ngentuke swara 40. Kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon apa ora? Seprene aku ya ming mancik watu.
kena banyu sithik-sithik kae. Nyes. Jijik kok ora. Aku mung nagih Baladewa. Kene iki acor, kene kita aspal. Wah, kowe nek arep magang janjimu muluk kaya dara kekarangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kowe aja ngece karo kawula kaya ngene iki. Dume sampean duwe derajat pangkat, dume sampean duwe kelungguhan. Kowe ngece karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpukke kawula. Kowe tak demo jengkelang kowe bol. Takon piye? Ngamarta ki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun Darmaku semua mula takjak salaman, kuwi ora nesu mergo dhek ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dhek tukang ngomong aku, dhek sing ngayomi aku, dhek sing ngesui karo aku. Aku jurakane. Ah, ora ketap-ketip kowe. Kowe ngejak dialog mungsuh S2 ngrekoso kowe. S2 ora tau lulus kok. Pirang tahun SD kon? 8 tahun nih. SD nunggak ping pindho lho. Aku jepret gurune. Oh. Kurang ajar ayo gurune mureng-mureng. Ora seru kok. Minta tarik tik ngono dak. Biar kurang ajar kuwi. SD kok wis wani jepret gurune. Diajari Semar ya mbiyen. Diajari Semar ora. Ayo Mawang Sulan. Kan iki sampean ngejan apa? Wah, panuswaning jajalan. Kowe saya ngino Maranata Mantu Prabu Baladewa. Saya ngias Maranata Mantu Prabu Baladewa, wetok. Ayo, neng kene tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadidene Baladewa nang pustaka Jamus Manjiman Losoto. Piye kuwi le omong kowe? Ala tak balik disene-sene berjali-jali priyo. Mbok alon-alon wektune isih sak jam kok. Isih sewengi kok. Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadidene Baladewa? Wenang boyong pustaka Jamus Manjiman Losoto. Tro? Aku ditantang itu. Wani ora? Jujur wae nek omongan wani aku. Nek gelut jujur wae. Ora wani. Ora wani kok dadak delangap-delangap ucape. Nek sampean nantang karo aku, oke, ora masalah. Semono uga aku, Mas. Semono uga aku. Kowe iso gawe bali Bagong, nek iso nglangkai kuandane Petruk. Ayo waladan. Mungsuh wong cerdik. Wong edan Bagong. Tak kira nek wani tenan jebul kakangne sing didu. Men ndak meng ketengok. Petruk niku napa-napa dikuasai. Wau disangoni Semar ya sing nggawa Petruk. Dek jajan ya kula ming turan. Ora tak patekke. Lah iya lah saiki karepmu piye? Pokoke sinuwun ajeng maringake sinten kemawon monggo. Ning gandeng iki wis dadi gegeran kaya ngeten. Ngibarate kaya dikriwikan dadi grojokan. Petruk wis entuk mungsuh. Jane sing kula incer dudu Prabu Baladewa. Sing mbok incer sapa? Petruk niku kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Kakang mungsuh kakang, Adi mungsuh Adi. Ah, itu baru jos. Bagong, ora demek-demek arep gelut kok demek-demek. Lah nek kowe pancen wani karo aku ayo. Nek ndi papane wong neter kadidayan. Lho, sampean krungu lho kula rasane. Lho, krungu wae wong cedhake kaya ngene kok. Oke. Wajake nyepelekke. Koko Prabu kuwi wong getapan, aku kuwi wong sareh. Aku ora tau iso nesu karo para Panakawan. Ning iki kudu nesu. Iki wis gegeran kok. Lah terus Petruk mungsuh Prabu Baladewa, sampean kudu mungsuh aku. Nek kowe mungsuh aku ora imbang, aku ditambahi watu. Ora omongan karo kowe kok marahi mangkel to. Mangkel ning seneng to? Mbah. Ayo. Ada.
Ayo to, nek guyu ki rasa larang-larang wong edan. Kene guyu. Nek kowe musaku kowe kalah, sing kandha sapa? Hah? Lho, aku duwe pusaka. Oh iya ya. Senjata cakra tak tamani senjata cakra mati. Kowe sadurunge namani senjata cakra, tak babet nganggo bendho mati. Aku ora iso mati. Weh, sing ngomong sapa? Aku ki ora iso mati. Kok iso? Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma kuwi panguripane wong mati ning durung winanci. Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma dipateni ora iso mati. Oh iya. Terus kowe tak tibani senjata cakra dies. Lho mati. Iya. Terus sampean nggawa Sekar to? Iya, aku duripke. Lho ora. Lho kok ora duripke? Lho mungsuh kok kon nguripke ki piye? Mungsuh mati ya wis ora dadak rasa dadak diuripke. Wah, cilaka iki. Lah wis rasa perang. Lah piye sida ora? Ora wae, aku ora iso urip kok. Aku ora dungkuli kembang kowe uripe angel. Arep wis dioyok-oyok ora gelem urip. Wis rasa wae. Malah rugi. Iwas mungsuhe mempeng kene ra urip wae. Baul. Ora iso ngapa-ngapa pisan. Bagong aja edan, aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu sinuwun. Kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Arep menyang endi? Ngelekke Petruk. Sinuwun mandura menika juragan kula. Menika pepundhen kula niki wau jane tak kira gojek jebul tenanan. Kula nyuwun pamit kula tak medal jawi. Ngelekke kalih Petruk aja nganti wani karo Sinuwun Prabu Mandura. Iya Bagong aja kaya bocah cilik. Nggih matur sembah Sinuwun Darawati mamunten nggih ming gojek. Ora apa-apa Bagong. Aku ngerti watakmu nggih. Wis kana ndang metu. Nggih nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Dawarku Darawati nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati Bagong. Dawa Janaka kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Durana kula Dewa nyuwun pamit nggih Den. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Aku bali sik ya Mah. Atur-atur kamar. Nomor bapakmu isih sing wingi to? Tasih. Engko tak ping. Iya. Ngoten mawon nggih sinuwun. Iya Bagong. Nggih. Soale Petruk niku kandhan-kandharane angel tenan. Petruk niku siji wonge gampang nesu. Mbok bener mbok luput mesti nesuhan niku lho kula sing marahi ora jenak nek ngejak Petruk nang ndi-ndi. Ini mau jangan nggih preso piyambak to karo Prabu Baladewa kok wani Petruk niki ora jajal. Iya Bagong nggih. Mula nek mboten kula eleke ndak ora mendho. Iya. Mergo Petruk niku sing diwedeni ming siji. Sapa? Kula. Iya. Moko nek tak kula kene, "Truk, ora kaya ngono." Mesti mandeg. Iya Bagong nggih. Pareng. Iya. Pun nggih Den, iya sing ati-ati. Pun nggih Dara. Iya sing ati-ati. Pun nggih Den, iya sing ati-ati. Dara pamit, iya sing ati-ati, iya sing ati-ati Bagong. Tenan winginane niku bojone ora ngerti apa-apa. Tutuk ember kalih Petruk. Nganti tak eleke ana apa Petruk mbok ora anarkis. Niku nembe didelehke embere. Lah kaya ngono kuwi mengko entuk hukum saka Praja Ngamarta Bagong. Lah nggih nek wonten sing ngono rak malah kewirangan to. Iya. Pun nggih ngoten mawon ming ngabari kok niki wau. Iya. Ampun ngantos enten napa-napa. Iya. Sareng pareng. Nggih, Den? Iya. Pun nggih, Gus? Iya. Dara? Iya. Pun nggih, Den? Iya, Bagong, iya. Kapan kae? Kapan? Boten sida, Dik. Nggih, Dik. Tanggane tuku lemari es. Petruk nesu. Lemarine dibuang jaba. Jare dikira ngimingi. Wah, jan. Mbok kowe terus saprae doyan iwak wedhus niku lho. Iya, mbok ya dipenging. Ngangge wong kula pengingane sing ngejak jajan kula ya. Oh. Lah ya wis. Atene kula ora madang nek menging. Iya nggih. Pun ngoten mawon sinuwun. Iya sing ati-ati. Ana nggih? Iya sing ati-ati. Oh nggih? Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati. Barang iya sing ati-ati. Nganti jengkel kula niku karo Petruk janjane. Ora janjane kowe iki ngopo? Ora tanggap.
Wis dipamiti bola-bali kok ora ana sing menehi blas. Mbok disawangi lho cangkeme nganti garing. Karo abdine kok Bagongnya 10 nggo tuku es ngono. Bagong non Ratu Siniwaka ora nggawa duit. Waduh. Sampeyan yo ora? Ora. Walah, tipis kabeh. Ora duwe. Alah, rung ngomong. Bagong so tak paringi ning Karang Kadempel bae. Ma, nun. Masa ora? Wonten gangsal welas. Hah? Wonten gangsal welas. Tak jupuke 5.000 entuk. Mengke nggih arisan. Ora melu, arisan ki nggo ngopo ora. Engko nek sentuk terus mlayu. Rasa urunane. Ampun. Oh. Rupane elek. Medhit. Bareng iya. Bareng yo. Rang, yo, rang, ketak dasmu, betul. Kowe Patih Handakawana. Inggih, Ki Lurah. Walah, kowe kalih seba ning jaba iki apa? Mriko kebak. Kowe nggo 300 lho. Kae, apa memper kae? Patih kok jaluki dhuwit kae lho. Gadah, Ki Lurah. Kene tak silih. Munduraken benjang menapa? Njaluk Kresna. Oh iya. Ngestakaken dawuh. Wong edan batur kok kaya ngono kae kok ya uripe awet ngono lho. Lah wong ratu kok nek nganti krungu wong pirang-pirang rak ya isin to Werkudara. Kresna kok utangan Handakawana kuwi lho. Mongko sing njaluk Bagong ora urus kuwi. Wah, Bagong pancen kaya ngono kae. Iki tumenggung sapa iki? Kae malah isin njaluk tumenggung barang kae. Anu kula menika wis sak ngaturke jenengmu sapa? Kowe ngerti to aku sapa? Aku abdi kinasih negara Ngamarta. Aku ki wong duwe derajat arep batur ning aku duwe kedudukan. Nggih. Njaluk dite. Lho. Namung wonten 50. Wis kene 50 ora masalah sing penting lamun dadi tumenggung lancar ya. Nggih. Munduraken benjang menapa? Njaluk Werkudara. Oh nggih ngestaken dawuh. Wah, gecek ndase. Buang perkara. Yayi, wonten paring adhawu. Kilanana kula nyuwun pamit. Amenggak kamurkanipun Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu. Ing ngatos-atos mugi-mugi negari Ngamarta mboten wonten lampan menapa-menapa Koko Prabu.